Nun. Mbah. Ewan apa, Mbah? Wah. Oh, Mas Priadus. Adus. Oh, masak nopo niki? Jamur. Nggih niki mangke. Agem Mas Pri nggih. Nggih. Abot Mbah kayak mboten mawon. Masak mawon niki abot jamur. niki. Oh, Mbasan masak jamur Mas Dita. Nggih, lah nika. Ningali, Mbah. Lah nika. Oh, malah masak jamur. Oh, Nun. Yo ngeten. Wah. Masak jamur Mas Dita. Jamur. Jenengane aking sarapan. Walah. Oh. Mungkin nek pun mateng ngomong prungok. Kula kayak brambang, bawang, lombok. Wah, seger Mbah iki. Walah sedep nggih. Jamur napa nek ngarani? Jamur kidang niki. Jamur kidang. Kidang, Mas. Lah jerat foto ah. Oh, Iki masak jamur kidang niki. jamur kidang. Nggih. Ana sing ngarani jamur barat. Jamur barat dhewe, jamur kidang, jamur barat ning sing enak. Oh, sing enak jamur kidang karo jamur barat Lah niki nggih. niku masak ngeten iki terus ah. Wah, masake saya anu Mas Lah Dita. niku segane pun mateng besok kula tinggal ngarit. Masake ning nggone kayu. Nggih nganggo kayu, ra seneng niku ndek majikon kon barang. Malah seneng ngadang kayu ngeten niki nggih. Nggih. Oh, Soale nek gosong lho, Mbah. boten ngomong derek kosong. Oh, Mas Supri adus. Adus. Oh, nggih kersane. Oh, Kula kene wis nggih. alampun kersane dereng bakdo. Ngomong apa nek? Nah, iki bolo. Iki sing diarani jamur kidang mau jare Mbah. Masak jamur kidang iki omahe pawone ya awor kandang, ya awor kamar. Iki ning gone Mbah San iki, gone Mas Supri. Abrakane pating cementel. Iki wis pol mentok sawah kene. Loh. Oke Mas Supri adus seneng kiwan, seweger mbok ketoke. Kiwane Mbah Kukung iki. Woi, Oh. Kersane Mbah Kung adus kok.